Iring-iring kemantene kadek nganggo dibedak-bedakno. Sing sugih tumakno mobil sing apik-apik, sing mewah-mewah. Iku sing sugih, bangsane Mbak Ika, Mbak Sinta, Mbak Widya, Mbak Yanti, Mbak Tuti, Mbak Silvi, Mbak Mika, Mbak Ratna, Mbak Aida, Mbak Risma, Mbak Cindy, Mbak Alda. Tapi engko sing balane Sundari, Ratemi, Subiyah, Kasmining, Rumijah, Katoyah, Karminten, Paenah. Nah tumpakno kol tepak kuwi yo. Mana perlu diangkut nggak tosa yo. Lapo kate dibeda-bedakno. Nah sing sugih-sugih numpak mobil mewah sangune enak-enakan, buah pir, apel, jeruk, duren, duku, anggur, klengkeng, ngombene yo Fanta, Sprite, Maison, karo Ponari Sweat. Wong sugih. Sing melarat numpak kol tepak sangune ya ote-ote, onde-onde, lemper, tahu isi, tempe embus digoreng, kayak lomboke wakeh, ngombene es teh diadai plastik, taleni enek ngombe dicokot pojokane, ketuti nandur kol. Sing sugih tumakno mobil sing apik-apik, sing mewah-mewah. Balane Pajero, Hammer, Fortuner, Land Cruiser, Panther, Innova, Avanza, Xenia, CR-V, EPV, Terios, Honda Jazz. Uang iku lek guyu atine ayem bahagia, sarape kendo, sehat. Uang betutut nyaprut peten tengane susah, sarape kaku, gampang penyakinten, gampang oek. Mulane sampean lek sontek nang gone dokter iku dijak guyon mesti ditakoni, dijak ngomong iku sarapmu cek kendo. Lho dokter kate nyontek ngono ditakoni, daleme pundi Bu? Ngono. Mesti ditakoni ngono. Taman Ayu Pak Dokter. Ambek bokongmu diisik-isik. Gawe kapas iki lho. Nyes. Sampeyan ditakoni, Taman Ayu pundi Bu? Panjen. Lah putrane pinten? 7 Pak Dokter. Loh, kok kata nggih. Cus. Dokter kate ngecus sing ngenteni wonge. Lapo lho, wong nek guyu atine ayem, sarape kendo, lek sarap kendo bokong empuk. Cublesane enak. Cus. Obat mlebu rata dadi tombo. Waras. Lah nek wong nyaprut betutut nih sarape kaku, lek sarap kaku bokonge atos. Cublesane alot. Akhirnya dipaksa karo dokter yo bengkong jarume. Dokter nganti gawe tangan loro kretek cetok. Obatnya gak iso rata, ya cuma bokonge tok sing mentol. Mulai nyenteng gak waras. Ngono lho. Lah wong iku sarape kendo tak kaku, iku tandane nang bokong. Makane tonton wong wedok lemu kapan guyu, bokonge lak mau obat mabit. Iku sarape kendo. Molonggo iso mek mumbul-mumbul ngene kok. Nek digoncana sepeda motor ya kocek kabeh. Lho ngono sarape digawe kendo.